patih taning kita kula ingkang putra ngaturaken sembah pangabekti kunjuk. Assalamualaikum. Wis ketoprak cara ngendi assalamualaikum. Kula ngawaske Bu Kamti niku wareg. Lah kok saged? Piyayi kok seger. Wah iya. Segerdu. Waduh. Segerdu. Niku piyayine penggali tentrem, Pak. Ah niku jenenge Piyayi Putri sing saged ngluhurke asmane kakung. Oh ngaten nggih. Nggih. Upama ora cukup ning lemu. Oh nggih. Nggih to, enten to. Bojone wong sugih ning kaya ayat. Kuru ngoten nggih. Kuru niku enten. Lah. Lah kula niku dalang kok diumuhi wong. Bab napa? Pak Joko. Asline kebudayaan niku King Solo kali King Yujo. Kebudayaan kerawitan niku asline King Yujo King Solo. Wong ngawur kok tetek. Lah aslinipun pripun, Pak Dik? Asline kerawitan niku King Semarang Nggih. kali King Cirebon. Sik, kok saged ngaten menika larak-larak. Mula kerawitan niku nek nyenggahi HE. Mergo H niku Semarang, E niku Cirebon. Lah niku lak plat nomor. Ane kerawitan kok Solo apa Yojo apa ade ora jalan. Abe ora mlaku. Oh Wah, nggih. kerawitan cak dalange sak pesindene. Nggih niki jaman merdeka. Sebelum tahun 90. Nggih. Mas Yoyo. Nggih. Ora eneng kerawitan pesinden niku wani nganggo seragam abang. Biyen liyane sayaka. Wah, nggih. Liyane sayaka biyen, nggih. Leres. Sakniki abang niku malah kebanggaan semua warga masyarakat. Matur nuwun Pak Kangko. Biang tindak Pak Kula Pak Sukron Suwanda. Nggih ya. Wong kakangne Mas Kangko Kula akrab, adine Mas Yoyo akrab dadi klerah-kleru. Nggih. Putrane Pak Haji Sukron Suwanda. Nggih. Dua-duanya dadi dalang kondang kabeh. Sembah nuwun pangestunipun dari ajar nggih. Nek pake nek kalih kula wedi mergo kuncine pake sing nyekel kula. Rahasiane bapak ngoten tegese. Nggih. Pak Haji Syukuran Suwandana asline ajeng seneng bojone Suwargi Cak Dikin. Sik kula anake mawon nembe ngertos menika lho. Bapak mboten nate crita, ibu kula mboten crita. Niku dasare ora mungkin kaya ngoten kok diceritake. Sing ngerti niku kula. Mula Pak Haji Syukuran Suwandana gawe tembang wiwitane niku rak bojone Dikin. Wiwit niku. Mbak Wiwit nika. Wiwit niku bojone Dikin. Mula Pak Syukuran gawe tembang wiwitane karepe ajeng seneng le bojone Cak Dikin. Ora ana klerune. Nggih. Kaji sing selingkuh niku ora ning mergo ngeten Mas. Pripun? Wiwit zaman Kapurwan. Selingkuh niku sudah berjalan. Wiwit zaman Kapurwan. Nggih. Dewi Kunti didemeni kalih Bathara Surya, anak-anak Adipati Karna. Leres. Dadi demenan niku wiwit zaman Kapurwan pun enten. Wayang nggih pun enten nggih Pak Dik. Wiwit zaman wayang pun. Mula nek kula piyan sakniki melanjutkan niku hidup-hidup mbacutke perjuangane sing sepo-sepo. Tepuk tangan luar biasa ini nggih. Wah. Niku mang pirsane Pak Dik, bojo kula langsung dada-dadane lho terusan. Pakde Yoko, Pakde Soko, nyuwun sewu. Saka guru. Pripun? Pakde, nyuwun sewu. Jenengan niku lek tutur-tutur kalih anu putune jenengan pun ngoten niku. Kula niku bojone enten dalang lho niku. Nggih cedhake sindan ayu-ayu lho Pakde. Jenengan seneng dibojo dalang kondang apa ora? Nggih seneng to Pakde. Dalang kondang sing enten ora perlu tak jenengke wonge. Ndak ra penak. Kabeh bojone mesti kliwat kok siji. Lah Sing bojone mung siji, kula nyatani ya delak-delak kok. Lah jenengan kali Piyayi Putri boros kok marahi kok. Ora sakir buku ya. Sing kae. Kabeh mesti bojone kliwat kok siji. Nggih. Nek biyen pengen dibojo dalang kondang, kudu kliwat kok siji. Nggih. Ngoten, mongso gaweanane sing bantu kok malah ra seneng. Loh, nun sewu ning kula sampun sumpah lho Pak Dik. Sumpah pripun? Kula pun rabi kali Bu Kesi pun sumpah bojo kula nggih namung satu. 1A, 1B, 1C.
Satu ning Tosuro, satu ning Karanganyar. Nggih. Mun sumpah engko aja diilungkepi banget-banget. Mangke to. Kanca kula niku ngutil tempe-tempene digegeme wani sepoto kok. Sumpah niku ora perlu di. Saniki zamane wis maju, sumpah-sumpahan wis ora berjalan. Nggih. Saestu. Nggih. Pun manggugu kula. Lah jare Bawa Leksana ngoten niku yen dalang cerita. Pripun? Bawa Leksana tegese pangandika kudu. Ampun gugu cangkem dalang. Dalang nu jarkone aja mujar iso nglakoni. Lha nun sewu wong nyatane jenengan menawi ngendika pas jejer Ngamarta nggih Prabu Puntadewa ngambek ber budi Bawa Leksana. Lah ngoten niku. Ah saniki bawa nu minggat teng Sumatera. Bawa. Kula niku Mas Yoyo. Dalem. Wah anjir kleru Mas Kangko ae. Nggih. Nggih pripun? Mas Joko Siswanto kok lancang. Pripun? Kok wani kanthi bintang tamu Pak Sayoko. Bintang tamu ki piye genahe wong. Lah nggih kula melu tratapan to Pak Dewa. Mula niku kula ya deg-degan. Wong dagelan iso lucu niku eneng danane kok. Niki kula rak jagong. Kula rak jagong karena nganteni Mas Ramli kali Mbak Kamtini mbiyen sing mayang kula. Wah, tepuk tangan untuk Pak Diyoko. Nggih. Niki pernikahan Mas sing mayang tahun kula. kemudian wayangan Mas Yoyo. Kula napak tilas panjenengan Pak Dik. Nggih. Dalang itu jenenge sinten jenenge? Aku angger ngawaske jane kelingan Juahir ae. Lah niku nggih rawuh piye. Kula Cahya Kuntadi. Cahya ki sorot kehebatan. Nggih. Kunta ki pusaka ngrampungi, Adi ki kaendahan. Dadi Mas Ramli kali garwane sak putra wayahe, nggih to? Nggih. Men dadi pusakaning keluarga sing gayuh kehebatan lan kaendahan. Wah, tepuk tangan luar biasa. Bu niki mawon nuwun sewu tenda warna kuning kalian putih niku jebul enten maknane kok. Lho. Nggih to Pak Dik. Malah kula dereng mudeng iki. Jenengane. Niku wau lho paring dawuh. Kok niku kuningane putih Pak Suro. Niku wonten maknane. Kuning niku pernikahan emas, putih niku tegese suci. Dengan sucinya katresnan jati bakal menuju perkawinan emas yang sangat luar biasa. Ngoten niku. Mula niki kabeh do ngangge abang, aku bangga menjadi orang Klaten yang luar biasa. Ngoten niku. Nggih. Nggih. Ngenteng-entengi bintang tamu ngene iki kurang iki. Boten ngenteng-entengi. Dalang kok digugu. Waduh wong ya kowe ngopeni. Kula niku sak kemropok nek dalang umuk le, danang. Dalang iki member umuk. Ning Klaten iki wong emis kok umuk. Pripun niku? Tengjeng Bangjo. Nggih. Abange rada suwe enten pegawe kecamatan. Nyandang korpri. Nggih. Dhuwur korpri ngisor biru nganggo sepatu gandeng abang, mandeke rak suwe. Nggih. Jagongan kali wong ngemis. Mas, aku ngemis ki wis suwe kok, Mas. Sing ngemis niku mau ngemis suwe kok umuk. Aku ngemis ku ora sedina muput kok, Mas. Mung tak jipuk 2 jam kok. Sak jam metuke 300.000 dadi aku nyambut gawe 2 jam ki entuke 600.000. Joji korpri pegawe kecamatan. Wah, Pakde. Kula nu mongko sesasi blanja kula mung 1.600.000 UMR. Oh nggih. Wis aja tak baceti wah aku malah mesake ngrungokke lho ngomong. Ngene wae, nek kowe gelem mulai sesuk tak jak ngemis. Rumangsane dhuwur wong ngemis karo korpri. Lah ning korpri niku sing disiplin mung sing lanang kok. Leh, Bose, kok saged ngoten? Nek sing lanang rak dhuwur korpri, Nggih. kathoke rak biru. Lara. Nek sing wedok kathoke mboten mesti biru kok. Aneng sing coklat. Nggih. Terus nek taline barang nggih. Ning luar biasa lho Pakde, menika nadyan ten nembe Jawa wau nggih. Parandine para pamirsa Klaten, mongko kula namung saking Sabrang Blitar aslinipun kathah ingkang kepareng rawuh. Dados ini menjadi bukti bahwa penonton wayang Klaten Laladan Jatinom adalah pelestari budaya Nusantara. Iki penonton Klaten. Mboten mung niku Mas Yoyo. Nggih. Piyayi Jatinom wilayah Klaten niku kandel imane enten ngersane Allah. Tandane dadi ngerasa bahwa banyu niku penguripan. Banyu niku kanugrahan. Nah niku. Lah wong salahe Pak Ramli kok ya abote sepira ning nggon aku ya Mas Samad Suryani barang iki mara ning nggon aku kok ya emoh lho. Kula niku nek wis nyetel kuncine
nulak udan niku paling mayar. Lah, mumpung jenengan rawuh mbok kula ditulari. Lah niki rak terang to niki. Nggih, terang. Ampun kula tulak kok. Waduh. Enten rapale, Pakde? Enten. Pripun? Nadyan udan niku banyu. Nggih. Ning enten sing ngreksa. Kiai Toyo kalih Nyai Toyo niku dijawab Mas, tengah latar. Basa Jawa nggih. Nggih, wong ora usah nganggo basa Arab, basa Jawa gejalah muteng. Nggih. Kiai Toyo, Nyai Toyo, ingkang saking ler Balio ngaler. Kiai Toyo, Nyai Toyo ingkang saking wetan Balio ngetan, ingkang saking kidul. Sing angel niku sing king dhuwur, Mas. Sing king dhuwur niku rada angel. Lah nggih. Nyatanipun jenengan rawuh jenengan pangestu nggih tingkah saestu kok, Pak. Nggih, saestu, Mas. Ning nggih leres pangandika panjenengan bilih tirta utawi toya menika lak simbole penguripan. Menawi insyaallah menika barokah kagem keluarga Bapak Haji Romli sak putra. Panjen saestu. Nggih. Katen. Pelok pripun niki aku jek seneng-senenge bawa. Wah. Oh, nek ngeten kula nderek bintang tamu kemawon. Nggih, badhe duet kali sinden boleh? Nggih. Alah wis ora sah. Nggih tombo kangen Pakde timbangane napa ngoten. Kula niku seneng niku mung nek teng paran Mas Yoyo. Nggih, nek mulih Bali judhek teh. Mergo wong bludak-bludak nang lawang teng omah dhewe kok. Masyaallah. Jan tenan. Nggih. Nah, nggih delalah bingung kan Mbak Kesi. Bareng kula dudoni bingungan. Angger mulih ki jur kleru nggone tanggaku ra biasa. Alah lek kuwi sengaja kuwi. Kleru lek kuwi. Delalah mriko nggih gelem dadi. Nggih. Kapahargya. Tiboki ngene iki. Nggih. Sampun 50 warsi. Wis 50 taun. Nggih. Danyo mangun Brayan kulawarga. Asmane Pak sinten, Pak? Pak Romli. Bapak Romli lan garwane. Terus tiba mugi mangke rahayu ayem tentrem lahir lan batin. Sembodo kang cinangka jumbuh kang kinayo. Tiba niki. Nggih. Bangke tandapuk keluarga kang sakinah mawaddah warohmah yekti. Terakhir Hayu-hayune kala. Iki pancen kancane Mbah Sukron tenan lha iki. Spontanitas langsung dadi dandang gula elok, Pakde. Niki Pak Ramli kali Bu Kamti men sak putra wayahe men ora selalu plero-pleroan. Mas ojo diplero. Nadyan kula saking Laladan Karanganyar ning sebagian menika kadang-kadang pengrawit saking Klaten, Pak. Wah, nggih niki. Niku Mas Taslim nggih pra Klaten. Swara Taslim. Mas Sujar niki Mak Dia. Asli daleme padas. Nggih. Tujune le kowe pinter nang kerawitan. Upama kowe iso urip nang padas nyunggeni lempung. Nggih, sing kerbab niki putra dalang. Nggih. Putrane Pak Dik Suryanto Purba. Sapa le? Carita. Nggih, saking Karanggede. Saking Karanggede. Nggih. Sing gender iki Mas Daliko utuh ya. Mas Daryanto. Oh, darane nek penggender anu ki lho, Mas Dalikon. Saking isi. Nggih, nggih. Niki putrane Mak Giah niki. Nggih, si Lejar. SKB Pak D. Nggih. Sujar Kresna. Niki gongso gawan kok Karanganyar ageme panjenengan. Menika paringan saking Mbah Sukron. Dados Mbah Sukron niku nadyan sak menika nuwun sewu
tasih ndelalah alhamdulillah pinaringan sehat walafiat. Dados gamelan niku sampun dipun warisaken dumateng putra-putranipun. Nggih. Niku nggih. Jan Pak Sukron menika para tamu, Pak Sukrono ndamel beberapa puluh lagu. Nggih. Antara lain Podang Kuning. Iya ta? Sri Uning. Nggih, Sri Uning nggih. Nek sing nyanyi Pak Sukrono daleme kono dadi Sri Uning Mustika Tuban mriki pedan. Sik kok iso mleset nang pedan niku lho. Ah, pedan mriki mencedhak kok dadaning Tuban mriki kadoan. Sri Uning Mustika Pedan nggih padha mawon kalih Tuban. Lah mriko senten lurike niku lagu lurik keng pedan niku to. Enten. Nggih. Oh, malah ra mudeng. Kula saya ande Pakde. Kan iki sing kula ngerteni mung ngrendeng. Nggih. Jenengan mboten nate yasa lagu utawa langgam ngoten to Pakde jenengan. Mbok dereng. Dereng nggih. Jeng ben niki tahun 2026 niki keluar lagu khusus dari saya. Wah, nggih. Judulnya napa? Napa judule? Ijazah palsu. Waduh. Kuwi kritik niku mangke. Nggih. Nggih. Larase napa? Pelok napa slendro? Pelok nek sing slendro enten. Roy Suryo ngayal niku slendro. Nggih. Enggak niki Nggih. teng mriki sing diarep-arep suarane Mbak Kesi. Oh, ngaten. Mbak Kesi. Nggih. Wah, jan. Nggih. Dakenipun nyuwun pangapunten. Mbak Kesi menika ngasta dosen nggih, Mas. Nggih. Ngasta dosen. Wonten jurusan pedalangan isi Surakarta. Mata kuliah tembang kalian karawitan. Oh, dados mboten pedalangan. Nggih teng pedalangan ning materi. Oh, ning ora mayang. Mboten. Mboten nggih bener nek Mboten saged pripun? dalang wedok nu ngeprak bebas. Wong ora kaling-kalingan apa-apa kok. Nggih, nek dalang lanang niku sok-sok wah kula wis tak kayangke mak prepet lho. Iya. Mergo geganjel. Ya mung rada repote nek dalang wedok kuwi nek ngentas wayang. Wo, pas abetan kok. Nggih, kotengen arep di entas ngiwa ngono mak gadul ngono kaya nandhok apa. Nek kok kiwa dintas nengen ku kaya mak gadul kaya nandhok apa. Nek lanang bebas nggih Pakde. Niki Mas Suwargi Bu Pairosikas. Sinten menika? Niku mara supe Pak Mbae Pak Romli. Niku mbiyen saben wayangan mesti kula Mas dalange. Wah niku riyen jam 09.00 bengi niku talu wis rampung urung iso lekas. Mergo putra-putrane Mbah Pairosikas niku kabeh mudeng wayang. Termasuk lakon bengi niki rak kiriman dari keluarga to. Nggih, kula sampun dipun paringi tag balungan lakon seperti ini Pak Dalang ngoten niku. Niku putra-putrane Mbah Pairosikas kabeh ahli wayang. Kula nu jam 09.00 bengi dereng iso lekas. Sebabe? Mergo sing siji wayang iki ora nganggo Kurawa. Aku ora seneng Kurawa iki tekone elek. Yo sing pihak Mas Gita niku kudu nganggo Kurawa mergo donya iki kudu eneng wong elek atine. Niku jam 09.00 dereng putus perkara lakon niku. Saestu. Lah akhire jenengan lakone napa niku? Nggih, ngenteni. Nggih. Ngenteni king pusat. Nggih. Niki kula enten pundutan welingane Pak Joko Siswanto. Nggih. Nika wau anggota dewan. Inggih leres. Nggih. Terus kalih welingane Pak Giran motor king Klaten, Mbak Kesi ken Tangkur Semarangan. Wah nggih. Nggih. Nggih sembah nuwun dene tasih kathah para pepunden ing Kula ngaturke napa tene Mas. pripun? Kesenimanan kula nu lengkap Mas. Dalang nyat kula dalang. Nggih. Nek payu. Nggih ta? Nggih, riyen Terus laris nggih. nggih, terus wayang wong kula melu Sekar Budaya Nusantara. Jakarta. Niku wayang wong Ibu Menteri. Lali aku. Terus ketoprak kula saged dereng suwe niki alhamdulillah. Pian anggere buka YouTube Paku Tanah Jawa. Film Mas, kula main film. Anu syutingnya enten Gua Cerme Jogja. Jenengan napa? Dados napa aktor napa? Nggih mayang. Oh, ngoten. Ucape anak Sudakar Sugih ning seneng karo pesinden. Lah nusul ten wayangan niku sing pas mayang kula. Niku nggen lakon Paku Tanah Jawa Mas. Pian buka YouTube. Gadah HP apa ora? Wah. Nggih gadah mae kula buka Paku Tanah Jawa nggih. Kula nu ambakaken ora tau buka ndaraku iki.
Kuwi yo duwe HP. Ning mung tak nggo ndelok wong butuh-butuh. Salah Pak D. Wong nun sewu HP niku lanten SMS. Menawi positif dadi lak surat menuju surga niku SMS. Nek negatif nggih dosa tenan mergo SMS surat menuju selingkuh. Lah niku. Oh, ngoten. Nggih. Kula pun anu Mas pun akrab kali malaikat ya. Ana panen kanca kula jenenge Panut. Kancaku jenenge Panut, malaikate diapusi kok piye? Malaikat sing tukang jabut nyawa ki Israil. Nah, kuwi rak nggawa data le. Oh Sak nggih. tumpuk, wong sing arep mati sesuke wis tertulis ning kono. Nggih. Lah gandeng Panut ki matine sesuk diparani. Nggih. Arep dikandhani kuwi sesuk mati. Nggih. Catetane ning dhuwur dhewe. Lah kok ning kono Panut ki pinter disuguh kopi, gorengke jadah. Malaikat niku. Malaikate nggih. Nggih dipangan. Nggih, bareng pun krasa kepoyoh, Dik Panut. Nyuwun tulung Dik, aku tak nyang kamar kecil. Mlebu ning WC karo Panut ki nyedak catetane. Jenenge Panut ki dileng ngisor dhewe. Tumpukan data wau. Nggih, wong nek teng dhuwur dhewe, Nggih. dileng ngisor dhewe. Nggih. Malaikate bali. Dik Panut, nggih Pak Malaikat. Ngene. Oh lanang niku nggih. Gandeng kowe iki wonge ya apik, aku rene tok servis hebat. Iki nuwun sewu, sesuk daftare tak urutne kok ngisor wae. Tetep kenek no Panut niku berarti. Tetep Panut sesuk putar ya. Engko Mbak Kesi. Engko Mbak Kesi. Monggo. Pangkur Semarangan dipun pundhut dening Panut, monggo. Nggih, sanes Panut. Pak Joko Siswanto kalian kalian Pak Siswanto Pak Dewan. Giran Motor Nggih. kali Pak Haji Suranto. Siap, nggih. Hajine Suranto kula udut ngempake udut menah. Daerah aweh cerewet. Walah, yo. Wong nek udut niku Metune. kaya ya Pripun? nek udut niku rak penyakite mung paru-paru. Nggih. Nek ra udut penyakite rupa-rupa malah akeh kok. Enggak, Mbak. Mbak Kasih. Sampun Pak D. Sampun, Mbak. Aduh. Iya, nggih. Nano. Ya. Biasa. Mingkar. Mbak, pangkur. Pangkur, Mbak, pangkur Semarangan. Lah nggih niku wau napa to Pak D? Oh, nggih to. Nggih, pun terus. Aku ngerti kok. Ngoko Pak D iki mau bengi iki bagusi aku ngerti kok. Sebabe Ketahe jenengan kalih kula rada lirak-lirik njarake ngoten lho. Wah. Ben Mas Cahyo pun tadi cemburu ngoten to Pak D. kuwi digo dhewe. Lah kula kan ngertos jenengan teng griya nggih kesepian mboten enten kancane. Tenan nih. Nek nuwun sewu Pak D, minangka tandha bekti kula menawi jenengan ngrasakaken Sukesi Rahayu. Nggih. Menawi mentala monggo dipun asta teng Jolo Tunduk kula ikhlas Pak D, monggo. Apa eneng presiden kok diternake iki apa? Enggak, Mbak. Nggih. Mingkar mingkureng ang Iki swara Mas Mbak Kesi iki cara murene suarane kandel. Kandel suarane hebat. Nggih, matur nuwun Pak D. akarono kerenan marati Mbak Kesi men ambil napas sik mergo ngadane dhuwur. Kula Rini presiden nika. Nggih. Saniki pun kula wis aja melu nduk kula ngoten. Lah deg-degan pangkur rujak nongko rujake wong dipeni dhuwur ora cocok karo ngisor. Sesuk aja nyang. Lah sesuk ajeng temu ndi Pak D jane tanggapane? Adus mon. Nada tinggi. Yuk.
nyebut asmane pangeran. Terus iya kurang sithik tarik nafas iya iya pinter iya kurang sithik iya Hebate Mbak Kesi banyak luar biasa. Iki nek kok kadang ora ngerti darake kucing gandhe. Lah niku lho pamane jaman biyen jaman son ngangge aki ngoten kaya kucing gandhe son sanipun sae-sae kok ya. Nggih, kaya tangga kula digawe wayangan. Pengerase mbok ngene iki ya apik ya. Wong genset men kekuatane pinten Mas? Niki 80 kVA. Lah, 80.000. Wayangan tanggaku mujibo pengeras masjid. Bareng Janaka nyeluk Kakang Semang. Semar kok dadi Semang, Kakang Semang. Son ngendi ngono sing di son ki gleleng wirawiri. Terus Mbak Kesi. Iya. Munggahne Bu Kesi. Nadyan sampun kepala 4 niki parandine swantene sik lumayan Pakde nggih. Nggih, kula nggih sok munggah-munggah medune mesti ra pethuk iki lho. Medune mesti ra pethuk karo larase sing tenan. Dadi semen mung kene kono ya. Nek rajane mere ora kaya Pak Desayaka. Mere karo ngakep udut. Walah jaman rene gegerne jagat niku. Piye cobi-cobi piye. Wong jagong kok kon mere karo ngakep rokok. Engko sing bayar sapa? Anu aja sok lancang. Pakde tenang mawon. Benjing jenengan ingkang nyasi kula lho Pakde. Benjing kula bisa roi saestu angger jenengan kersa mere, cobi merene piyayi sepuh niku napa tasik rasa ngoten lho. Ayo Pakde. Wis lu wong ora entuk dit aku. Entuk dit nek kon niroke munyuk. Kula jaman ijik mempeng mayang riyen Mas ya. Nggih. Rak mesti lakone kethek. Nggih. Angger kula agek tumut-tumut kok lho ketheke teko. Ya sian. Tegese wayang ketheken niku kok ketheke teko ora. Mas ya Nggih. niki mengke ditibake lagu karya Ki Narto Sabdo. Napa niku? Anu napa niku salam banget temanten anyar. Niki Mas Pak Haji ini karo baca yo nganten anyar kok mulai dari malam hari ini. Wah nggih nggih. Nggih to. Nggih leres. Nggih, terus ki Mbak Keci. Nggih, lak merene mboten sias niki, Pak. Ah, ampun mboten, Sang. Wawani pira? Pak tembleng dasmu lho kowe iki. Udak-udak ki udak urip. Ora sah. Pakde saestu lho. Mengke jenengan lek kersa mere kula pijeti Pakde saestu. Wah. Ampun sepuh to Pakde. Kula nu nek pijet ben pengalaman sing pun mesti ora tutuk kok, Mbak. Lah kok saged. Siji pijet loro kerokan ku ora tau tutuk. Angger masuk angin sing ngeroki bojo kula wis ora tau tekan gone. Mesti lengane tekan nglungan kok. Blundung. Sing do guyu ya nglakoni doan. Apa iya kok. Ayo Iki Mbak iki sapa iki? niku Caksi Lover. Dados nuwun sewu Madangkaran niku enten adminipun. Oh. Nggih. Caksi niku Cahya Kuntadi Sukesi ngoten niku. Dadi duwe penggemar ngoten lare-lare niku lho Pakde. Alah, eneng men sing gemar ngono. Tunggal sauma 11 ora gemar wis 11. Malah nek kula entuk uleng jagong podulan bojo kula senenge ra jamak. Ora jagong Mas, jagong dasmu kuwi aku. Entuk uleme ora kok kon jagong. Engko Mbak Kesi budget ki, Mbak. Nggih.
Bekasi. Mbak Nuwun. Suarane luar biasa, napase landung. Ayo guru tarik suara tenisi kok mesti ya hebat kok. Nggih, pangestunipun Pak De. Bacutke salam banget. Wah nggih, nggih. Anu, saged Dek. Nggih, Pun. Oh, Joko Penabu Mundu. Langgam Setya Tuku dadi Setya Nupanto. Nggak tak ngenteni suwe. Nggih, salam banget. Nggih, siap. Monggo Cak, dadah. Ibu aja sampai terang. Wonten lelagon mugi-mugi saged memusi barokah dumateng keluarga ageng Bapak Haji Romli lan Ibu Haja Sukamti Pak De. Leres, amin amin mugi Allah paringi jabah. Amin ya. Lan lagu menika ugi minangkani pundutanipun Mas Haji Ahmad Suryani. Wah nggih. Menika Bapak Mbako Nasional. Wah nggih. Juragan Mbako top tingkat nasional. Nggih. Nggih. Sembah nuwun nggih Pak De awit pangestunipun sampun kepareng rengga dumateng panggung kula ing dalu menika ingkang sowan sak kanca wonten ing mriki. Nggih. Kula niki mandhap Pak. Ya. Wah, banding mboten cetha anggaranipun nggih. Prayogi kula malah mboten sekita lek dangu-dangu mangke. Nggih, leres. Intinipun ingkang putra nyuwun pangestu Pak. Nggih, kula ingkang lancar, sukses. Sing mirsani kabeh seneng. Amin. Nggih to sing kagungan kersa kabeh rahayu wilujeng. Amin. Kalih sambi kala tebih suker sakit cinaket ing bagya mulya kados surasane tembang salam banget niki wau. Amin. Dik, tulung Dik dimetarami Dik mangkate metaraman mangsa muliye ora. Nggih, siap. Ngene kendange tuling tok ndelep. Sing dindelepne napa? Kendang. Nggih. Dedet. Nyuwun tepuk tangan untuk Pak D. Sayoko Bondo Saputra. Sampun. Polo main